Ndi? Wah, sampean. Lho, sampean ora ngomong ora. Heeh, iki tak pilihne karo Mbak Nanda. Heeh, Dik Nanda, monggo jumenenga iki njaluk lagune Mester Mendem. Dulur-dulur dari Turangga Sakti Muda dan juga teman-teman dari operator. Wakilane monggo Mas Wan. Mas Inung. Ayo lho Pak No. Goyangane. Pak Slamet monggo Pak Slamet. Kita pilih ini sijine. Oh. Pak Slamet jumeneng, Pak Slamet lah jumeneng. Saking Surabaya. Niki gilirane Dik Nanda jumeneng, lek mau sing disawer Mbak Via, sak lajengipun sing disawer Dik Nanda. Jangan salah, niki mau sedanten pun disawer kan. Disawer? Oh, tapi kan sampean durung sak teken. Kemeng durung entek iki nggo sampean. Ngono lho. Lek MC-ne ndak disawer ndak apa-apa. Pokoke siji-siji ku disawer. MC-ne Keri. Heeh, MC-ne Keri Pak Slamet. MC-ne Keri dhewe tapi akeh gowandel 2000-an. Yo, iki. Jenengan sing nyanyi kalian Mbak Nanda, Pak Slamet sing nyawer. Ayo kene. Sing penting ora nggawa rokok, Mas, ya. Rokoke disinggahne. Heeh, kok nyonyok Mbak Nanda mesake. Nah. Oh, dan ikut tasik kuat apa di ngene iki wis pokoke cocok tenan. Yo, dibacotke. Monggo Mester Mendem asih. Hei, keluarga Golkar, ayo monggo. Monggo. Yo.
Uri